Sing takon jumeneng sinden ana telu ya kuwi Budwi Kurniawati, Mayang Icilik-icilik Cerit karo Mbak Wiwi Irnawati. Oh, nggone rada rupak ya. Tak aturi medhun ana panggung sing ngisor. Aku njaluk lelagon kanggo salam pambuka. Kelinci ucul judule nganggo gamelan Bali, ya. Mumpung awake dhewe entuk berkah, entuk tinggalan, entuk warisan gamelan Bali saka guruku ya kakangku sing wis nyumarga, ya kuwi almarhum Ki Entus Susmono saka Tegal. Ya, ya. Iki gamelane Kang Entus, ya. Alhamdulillah aku diwarisi no. Oh ngono ya. Kelinci ucul garap gamelan Bali. Monggo pun aturaken aku tak merono no. Ya, ya. Kelinci ucul, yuk dados. Ayo siaga to. Masih siap mas.
sing dadi gagasane nyati sing dianti-anti rina wengi fa insyaallah bengi iki wis kelakon dadi bukti. Oh ngono ya. Ingkang diantu-antu rina pantaraning dalu bengi iki wis kelakon lumaku. Oh ngono ya. Sing dimaksudke mak kepiye? Sing dadi gayuhan kang sarta sedyaning panjenengane Bapak Sugiyanto. Ya. Nek Pak Giyanto piyai kene ra patek apal. Heeh. Angger diarani Pak RT ayam ngono malah hafal. Oh ngono iya. So Ibu Yayu ingkang lenggah wonten ing Kerancang Mantingan Ngawi ya. Awit berkaing Gusti ingkang ngangkanya jagat Gusti Kang Maha Suci. Bengi iki wis lumaku kanthi rancak nir ing Sambikala. Ya heeh. Purwa madya wasana muga-muga lancar pinangan rahayu wilujeng nir ing Sambikala. Adoh saka gudha rencana. Amin amin ya rabbal alamin. Pancen ya kaya ngono ya ya. Heeh, pancen ya kaya ngono. Oh ya, heeh. Dadi bengi iki awake dhewe sowan ana juragan potong ayam. Ya kuwi panjenengane Bapak Sugiyanto saha Ibu Yayu. Heeh. Aku rene iki ya seneng ya susah. Lho, kok sik. Senenge perkara apa? Senenge dipercaya lawan panjenengane Bapak Sugiyanto saha Ibu Yayu. Ya. Sing lenggah ana ing Rancang Mantingan Ngawi. Oh iya heeh. Tanpa dipercaya dening panjenengane Bapak Sugiyanto saha Ibu, tangeh awake dhewe bisa ngabiyantara sowan sak bergodo komplit bengi iki ngabiyantara sowan. Oh, mesti nek ora percaya kelawan awake dhewe mesti golek dalang liyane, Nduk. Oh, ngono iya. Ning gandeng panjenengane cita-citane wis suwe nggone kepengin nekakne awake dhewe sak kanca. Siji Kang Den Udi supaya awake dhewe bisa ngabiyantara sowan bengi iki. Oh, kuwi seneng. Wong ditanggap uwong kok, Nduk. Oh, ngono iya. Susahe perkara apa? Ora ngerti sadurunge nek panjenengane Pak Sugiyanto ki pengusaha potong ayam sing sukses. Oh, ngono Ora ngerti nek panjenengane kuwi piyai sugih, piyawi luar biasa. Iso nanggap awake dhewe, iso nekakne Niken Salindri sing ragate larang. Oh, jebule panjenengane Pak Giyanto ki nyolong pethek, piyaine prasaja, piyaine biasa, ning duwite akeh. Sing mok gelane perkara apa? Lek ku gawe rega kemurahan. Kok iso kaya ngono kuwi lho. Aku ora ngerti lek juragan ayam potong kok, Nduk. Lah iya. Ning ora dadi boyo pengopo. Oh ngono awake dhewe wis kebacut saguh sesuai kelawan pitung sing wis ana. Tur dasare piyayi utawa Pak Giyanto ki saha Ibu Yayu ki nek tanggung jawab ora umum, Nduk. Tanggung jawab perkara apa? Awake dhewe iki wis dilunasi ket 5 sasi kepungkur lunas nas. Dadi awake dhewe sowan rene kuwi asline sak nyatane nyaur utang. Ngono iya. Iya. Piyayi lek tanggung jawab iki kaya ngono nok. Iya, nyaur utang, heeh. Dadi nuwun sewu gandeng wis dilunasi ket 6 sasi kepungkur, kanca-kanca yoga karo sinden. Bayarane aja ngenteni sesuk-esuk, ngenteni esuk tanggal 22 bar karo Mediun. Oh, ngono iya. Bayarane dipending sikik ya. Oh, dipending sik. Heeh, mergo wis bacut entek tak nggih kulaan wayang ngerti. Oh, ngono. Iya. Dadi sok tanggal 22 kuwi ning Mediun, heeh, ning lapangan Pujasera HUT Golkar yang ke-61. Mengko bayarane didobel. Oh, ngono. Iya. Ora apa-apa sing penting dibayar. Oh iya. Nggih stoke dawuh. Mula kang saka kuwi nok. Ya, bengi iki aku ya biyen ki kerep ning Mantingan iki ora kaya bengi iki to nok. Apa ya. Wah jan. Sing mirsani iki nganti kebak daleme Pak Giyanto nganti ora muat nganti tekan kono dikeki video elektron. Videotron. Oh iya. Saking penuh, sing nonton akeh, ning sing nanggep diarang-arang niki. Diwiwiti saka panjenengane Pak Giyanto
Kok muga-muga biayi ngrancang kene tak dongakne kabeh wong ngrancang sugih kabeh. Amin. Bekasane bondo donyane turah-turah. Amin. Awake sehat. Amin. Sombene duwe gawe nanggap wayang. Amin. Ngono. Ya. Ngono ya yang iya. Diwiwiti karo Pak Gianto. Heeh. Duwe gawe sing rawuh pirang-pirang. Duwe gawe sing kemareng nekseni pirang-pirang. Ki apa to? Maknane apa to karepe? Apa to sediane penjane Pak Sugianto? Kuwi pengen sing padha rawuh ndongake marang temanten sekalian. Oh, ngono. Iya. Mantane putri penjane Mbak Nadia, Abibita, Romadoni, AMD. Oh, ngono, pertanian. Heeh. Pertanian apa peternakan aku ora ngerti. Ya. Sing wis lakon dauk kelawan Mbak anu Mas Irfan Ardianto SPD. Oh, ngono putra saka panjenengane Bapak Sukamto saha Ibu Anjarani ingkang lenggah ana ing Cakung Jakarta Timur. Oh, ngono ya, Yang. Iya. Iki disuwuni panjurung pandonga temanten sekalian nyuwun pandonganipun ing sampun kepareng rawuh. Mongko, Nduk, dawuhe para winasis dongane wong 40 kuwi mandine padha karo dongane wali siji. Mongko sing rawuh bengi iki ora trima atusan ewon ditambahi karo sing nonton ana ing live streaming YouTube. Ya. Muga-muga mujarab, muga-muga mandi anggone ndongakne marang temanten sekalian Mbak Nadia kelawan Mas Irfan. Ya, kanthi ndedonga nyuwun marang purbaning Gusti Kang Kawasa anggone bebrayan panjenengane Mbak Nadia saha Mas Irfan pinaringana wahyuning dodo wiwit saiki nganti sak lawas-lawase wekasane dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah maslakah fidini kata akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pancen ya kaya ngono. Heeh. Ora murung sing disuwun pandonga sing padha rawuh no. Oh ngono ya. Sing nang kene pirang-pirang urung sing ana YouTube wis udakara mencapai 4.000 pasang mata sing padha nyekseni anggone panjenengane Pak Gianto Pitik saha Ibu Yayu anggene mala keramake Mbak Nadia saha Mas Irfan. Oh, ngono ya. Ya Yung ya ngestoke dawuh yen ngono. Didongakne ya Yung. Didongakne piye? Muga-muga temanten sekalian Mbak Nadia saha Mas Irfan ndang dipercaya karo Gusti Allah. Pekasane ndang pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma wujude putra tegese keturunan turunan lanang sing soleh wedok sing solekah. Allahumma amin. Pancen ya ngono, Nduk. Ya. Wong rabi nek wis pirang-pirang taun randang diparingi putra, randang diparingi anak kuwi neng pikiran iso kuwur, bingung no. Oh, ngono. Ya ngestoke dawuh. Dadi anak kuwi penting tumrape wong bebrayan. Kanggo srana neruske marang sejarahe wong tuane. Oh iya ya ngestoke dawuh gawe anak kuwi supaya dadi anak sing soleh, anak wedok sing solekah ki ana carane. Ana Nduk. Ki men dicatet karo Mbak Nadia saha Mas Irfan. Oh ngono. Nek perkara ilmu jek dhuwur mantene lanang wedok. Mantene wedok wae AMD pertanian. Ya. Mantene lanang wae SPD sarjana pendidikan. Oh, nek babakan ilmu lan kawruh isih pinter manten loro-lorone. Ning nek perkara gawe anak sik pinter aku karo mantene. Oh, ngono iya. Tenan iya. Apa nek teknis-teknise dina-dina sing apik supaya gawe anak kuwi dadi anak lanang sing soleh, anak wedok sing solekah. Ana, Nduk. Iki gen dicatet sik karo temanten sekalian Mbak Nadia karo Mas Irfan. Dina sing paling apik, dina sing paling becik, hari yang afdol untuk membuat anak utawa gawe anak. Kuwi paling apik dhewe siji, Nduk. Apa? Malam Jemuah. Oh, ngono ya. Iki diarani sunah Rasul. Wong lanang karo wong wedok lek nglakoni kumpul utawa gawe anak malam Jemuah, kuwi ganjarane padha karo 1000 derajat kamulyan. Lho, kuwi ampuhe kaya ngono Nduk malam Jemuah. Oh iya. Lek malam Jemuah iki ganjarane 1000. Heeh. Nek malam Kemis karo malam Senin kuwi ganjarane mung 500. Sak liyane dina telu kuwi mung nyatusan.
nyatu sono. Nek kuwi ditindakne ping 10 ya 1000. Lah iki apike agama iki ngene iki, Nduk. Oh, ngono apike agama. Iya. Wong nek wis nikah, wis disekseni karo agama lan negara, wis penak jek entuk ganjaran. Tur nek ditindakne malam jemuah, kuwi padha karo mateni iblis 100. Mbak Nadia, Mas Irfan, kuwi dicatet. Nek sampean gawe anak malam jemuah, kuwi padha karo mateni iblis 100. Mula Mbak Nadia saka mangsa nek Mas Irfan lali dielekne kemis sore ngono kae dielekke. Mas, ampun kesupen, mengke dalu mateni iblis 100 lho. Ngono, Nduk. Oh iya. Iya, heeh. Dadi ana dina-dina sing apik kanggo gawe anak. Heeh. Tenan no. Ya, apa ana pantangane wong gawe anak? Ana. Wong gawe anak ana pantangane. Iki gen dicatet karo manten lanang karo manten wedok. Oh, mergo aku wis ngleksanani. Pantangane wong gawe anak kuwi apa? Aja gawe anak pas lunga utawa pas ra nang omah. Pas lunga ora entuk gawe anak. Mergo apa? Iki lek dadi anak, wiji anak. Iki kok anake senengane dolan, senengane ngluyur, senengane ora saba ngomah. Oh, nek gawe anak pas ra nang omah. Iya. Sing angka loro pantangane apa? Aja gawe anak pas kesusu arep lunga. Iki lek dadi anak, bakal anake senengane boros, senengane ngentek-ngenteki bandane wong tuwa. Oh, sing angka telu, sing perlu dicatet. Ben duwe anak, duwe isin, aja gawe anak nganggo uda mlejet. Gawe anak ora entuk uda mlejet. Oh, iya. Sik. Selaku dadi wong awam aku tak takon. Mongko lek diarani wong lanang karo wong wedok kumpul kaya ngene nek ora uda mlejet, ora marem. Iso disikapi men duwe anak sing duwe isin. Sikapane piye? Upamane manten lanang nganggo kaos kaki tok sisih ngono ora apa-apa, Nduk. Oh, ngono. Manten wedok pamane nek ora mlejet, ora marem, nganggo jilbab tok ngono ora apa-apa. Oh, kowe mbiyen, aku mbiyen ya ngono. Ora ketang piye nek kain sing tememplek ana ning awak. Kowe mbiyen dalang terus lek gawe anak supaya duwe isin. Aku mbiyen blangkonan, Nduk. Blangkonan iya. Men duwe anak sing duwe isin, sing duwe unggah-ungguh, duweni tata krama lan duweni uda negara. Oh iya. Ya ngestake dawuh yen ngono. Heeh. Kuwi sing becik sing apik. Oh iya, heeh. Ngestake dawuh mula sembah nuwun. Bengi iki wis sajake wis ora sronta. Nggone bakal ngenteni tampile genduk Niken Salindri. Pancen kaya ngono no. Ya, ya. Bakune kanggo temanten luwih dhisik no. Temanten luwih dhisik. Heeh. Sing urung jumeneng ki mau Mbak Retno Cungpe. Ya. Karo genduk sapa jenenge kuwi Wanda. Oh, ngono diaturi jumeneng. Heeh. Ditambahi anu sitok engkas gen genep 3. Sapa? Gen dikenepi karo Mbak Mayang Anjarsari aku njaluk lagu utawa njaluk tembang ya Anak Soleh. Oh, Anak Soleh. Iya. Kanggo temanten sekarone muga-muga sok nek diparingi putra anak utawa golek kencana kang bisa tada jalma anak lanang sing soleh, anak wedok sing solekah. Mergo iki awake dhewe pentase cedhak karo Pondok Gontor. Oh, Pondok Gontor. Iya. Mula tak sawang ibu-ibu do nganggo jilbab kabeh. Mertandani eneng ngerancang kene iki piyayine ngibadahi tekun. Oh, salate bakoh utawa salate kuat. Ya. Lingkungan ana ngerancang, lingkungan sing agamis, agamane kuat. Mau jamaah ana masjid kono pinggir dalan kono. Kuwi jamaahe ya pirang-pirang. Iki minangka bukti bahwasannya ana ing ngerancang kuwi lingkungan agamis. Nek kowe ora percaya, jam 3 sore ngono dolana ning ngerancang kene. Langgar masjid kok adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong ngerancang iki langsung mak gruduk neng sawah, Nduk. Dadi seto. Kok tak to apuk gruduk-gruduki neng masjid utawa neng langgar utawa neng musola. Neng sawah ki ngampiri kancane ngono lho. Wo, ngampiri kancane iya. Kang ayo leren nek padha macul. Leren padha nggarap sawah nandur pari ayo. Leren sik padha ngibadah salat bareng-bareng jamaah ana ing masjid. Kuwi lho sing tak karepke. Oh iya, heeh. Anak soleh ya, anak soleh. Ya, monggo.
Dah. Tembang sing sepisanan kanggo temanten sekalian ya Yung. Heeh. Dadi mau mantene ya. Wis foto karo aku sore mau no. Ya heeh ngestokke dawuh. Heeh. Wis muga-muga guyub rukun lek padha omah-omah ya heeh ya pancen kaya mangkono. Heeh. Sing disuwun kaya ngono lan awake dhewe minangka dadi wakile ingkang minangka tuan rumah utawa saka Ibul Bet bengi iki panjenengane Bapak Sugiyanto saha Ibu Ayu matur nuwun sedaya ingkang sampun kepareng mesabiyantu bau suku lan sapanunggalane becik tenaga lan pikiran atas bantuannya sedaya kemawon diucapkan terima kasih ya merga Pak Giyanto saha Bu Ayu ora iso ngladeni dhewe para tamu undangan sing kemareng rawuh tanpa dibantu kelawan ibu-ibu sing masak ana pawon. Heeh.
bapak-bapak sing gawe wedang utawa nggon jayengan, heeh. Para sinoman-sinoman, para muda-mudi, Karang Taruna sing ana ing ngerancang kene, ya. Tanpa dibantu kelawan para sinoman ana ing ngerancang kene, penjane Pak Giyanto saha Ibu Yayu ora iso ngladeni para-para sing marang lenggah. Oh, nyaosi daharan, nyaosi unjukan. Ya. Para Karang Taruna leh nyambut gawe ket awake dhewe teka nganti sayahene ora mandeg, Nduk. Ya, ya. Mula wakiling penjane Bapak Sugiyanto saha Ibu Yayu, terima kasih sedaya ingin sampun sabiyantu terhadap apa yang menjadi gawene penjenengane Bapak Giyanto saha Ibu Yayu. Ya, utamane Karang Taruna. Heeh. Karang Taruna ngerancang ini nom-nom ganteng-ganteng pinter-pinter lan nyambut gawe Karang Taruna kene cepet-cepet satset-satset saking cepete lek nyambut gawe Karang Taruna kene. Sore mau aku dikeki wedang rong tak ombe dikukuti kok saking cepete. Maksudnya dikukuti iki sing adem diganti sing panas. Oh, banyulan paket kok, Nduk. Lah ya, iya. Wis tak dawuh. Yo iki arek nembang. Oh, ngono. Lah iki nek bintang tamu loro no. Ya, sing siji genah cetha. Pokoke Niken Salindri bengi iki kudu rawuh. Heeh. Leh rawuh penjane Bapak Sugiyanto saha Ibu Yayu. Udakara 6 sasi kepungkur pamrih apa? Genduk Niken gen iso sowan. Oh, ngono. Alhamdulillah sesuai karo apa sing dadi idam-idamane penjane Pak Giyanto saha Bu Yayu saha temanten sekalian. Iki genduk Niken iso sowan, iso rawuh kanthi kondisi awake sehat walafiat lan atine lagek berbunga-bunga. Oh, ngono. Ya. Oh, ngono ya. Biasane nek teko ning wayangan ki lek melu dalang liya ki jam 11 lagek teko ki mau jam 09.00 wis teko. Mergo awake dhewe iki spesiake, Nduk. Oh, ngono. Spesiake. Nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono. Ya mung cacate aku sing ora sing ngukir jiwa ragane. Oh, ngono ya. Ya, heeh. Ning panganggepe ya kaya wong tuwa. Lah iki ditambahi karo genduk legit. Oh, saka Seragen. Oh, ya loro ya, loro. Mula sing cilik sik, sing bocil sik ditampilke engko gek sing gerang. Oh, ngono. Legit ya, legit. Iya bibit unggul luar biasa saka Seragen. Oh, ngono. Enggak hanya nembang, enggak hanya joget ning iso dikuasai kabeh. Oh, genduk legit ya, ngati dhisik-sik. Ya iki Arni Mania wis padha ngenteni. Heeh, gen sabar sik. Genduk legit sik sing tampil. Oh, ngono. Ya diaturi jumeneng ya, Nak. Ya, diaturi jumeneng. Oh, ngono. Disupati, Mas, disupati. Nah, nganggo musik, Mas. Ya, ya ana musike. Pamundhute temanten putri kudu dikeki musik. Oh, ya komplit ya, komplit. Ngaturi jumenenge genduk legit saka Seragen. Ayo Mas Tato. Ya. Sugeng dalu, Nduk legit. Nggih, sugeng dalu. Ya. Pripun kabare, Nduk Cahayu? Alhamdulillah sehat, Pak. Saiki wis rada gedhi ya wisan. Nggih, mosok cilik mawon. Iya. Oh diopeni karo mboke ya. Nggih. Biyen ketemu Bapak Kangko ki lek jek cilik ngono ya, Jan. Nggih. Jek sak entung ngono ya, Jan. Dadi sak entung ini ku napa, Pak? jek cilik banget ngono lho. Nggih. Saiki kelas pinten sakniki, Nduk? Kelas gangsal SD. 5 SD. Nggih. Kelas 5 SD. Sekolah teng pundi, Nduk? SD Katelan Setunggal Tangen. SD Katelan apa? SD Katelan Setunggal Tangen. Oh, SD Katelan, ya Katelan ya. Nggih. Tangen Seragen nggih. Nggih, leres. Nek sampean sekolah sok
mlebu sekolah to? Nggih. Sregep to? Nggih. Ah, neng sekolahan juara pinten? Mboten ngertos. Loh. Enek juara 1, juara 2, mboten enten rankinge to sakniki? Enten. Enten. Lah, Tapi rapotnya mboten dijipuk. lho, kok iso ora dijupuk ki lho? Lah mboten ngertos kok, Pak. Wah, ibumu sing ra beres iki mesti. Wah. Neng sekolahe nyinden oleh, Nduk. Neng sekolahe aja nganti ditinggal ya. Nggih, Pak. Kaya Mbak Yumu, Mbak Niken ki ya ngono. Ki tanggapan bendina ora leren. Ning sekolah iki blas ora tau mlebu. Dadi ning panggah iso sekolah tegese nek pancen ya pas prei ya Mbak Niken ya mlebu tenan. Nek ketika ning Jakarta kudu mulih tekan sekolahan ya ora nyandak gitu. Nggih. Ning sekolah yang diutamakan mulu aku nuturi karo sampean, wong aku ki sak bapakmu ngono lho. Sekolah tetep sregep nggih. Nggih. Pelajaran sing maring mok senenge apa? Napa nggih, Pak? Enten bahasa Inggris, bahasa Indonesia, matematika, IPA, IPS. Sing mok senenge. Kabeh, Pak. Angel kabeh, Pak. Lho, angel kabeh piye? Mesti enek salah satu pelajaran sing mok senengi apa? Gak enak, Pak. Lho, piye gak enek iki. Kudu disenengi kabeh kuwi pelajaran kanggo awakmu. So nek pinter, kuwi sing ngunduh dudu mbokmu, ning sing ngunduh sampean. Nggih. Kaya Pak Kangko kuwi mbiyen nalika sekolah ya wis dalang, ya wis laris. Nggih. Ning pelajaran kuwi kabeh tak pangan, Nduk. Nggih. Bahasa Indonesia tak pangan. Nggih. Bahasa Inggris tak pangan. Nggih. IPA tak pangan. Nggih. IPS tak pangan. Nggih. Aja meneh kok IPA IPS. IP ku dhewe tak pangan kok. Jadi sekolah ki nomor 1 nggih. Nggih. Ah, sampean nembang apa? Manut Bapak. Salim riyen, Pak. Oh, salim. Gini salim karo Bapak. Alah, ger. Oh, alah sakmene kotangan barang sing dikotangi apa ngono. Dene gak diketangi kok ketok, Pak. Iya. Iya. Nggih, saya pinter, saya gede, saya cerdas, saya carcor. Dadi sindan ki ora mau nyuwara tok, Nduk. Nggih. Kudu pinter interaktif, kudu pinter omong, ya ta? Nggih, Pak. Ya, ngono sing cocok. Ya. Sampeyan nembang apa? Nembang nggih. Nggih. Masa abet. Bawarian nggih, Pak. Bawarian nggih. Oke, kudu nganggo bawa. Heeh. Walah, cah wedok kok wis Asmarandono Semarangan. saged Saged. angel lho niku. Nggih, ya terus saya dari ajar mawon, Pak. Oke. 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 Ya. Ya. Prendene nggih. Iya ya alah. Nek salah benekne nggih, Pak. Oh tak benakne. Salah ora nih sampean. Nggih. Mergo sampean jek cilik ya ayu. Kuwi lek nembang salah ora nek sing nyeneni, kabeh maklum. Nek sing tuwek-tuwek kok salah, tuwapuk cangkeme. Dadi Ya. Sekinten, Mas? Niki jenenge Mas Freddy. Mas Predi. Nggih. Mas Freddy sing genten niku Mas Freddy. Mas. Modele kaya baterai ya. Nggih. Ya, coba. Pak, awas Marandono. Aja turu. Cangkemnya. Sindan sing tuwek-tuwek do meneng. Ya aku gatekne suarane legi kok suwe ra ketemu kok. Sari. Kaki. Bapak-bapak, kanca-kanca tepuk tangan dulu buat Nduk Legit yang luar biasa suaranya. Cek kelas 5 SD lho suarane wis kaya bledek. Nggih, pangestunipun nggih, So, Pak. nek gede cita-cita pengen dadi apa, Nduk? Presiden, Pak. Presiden. Yes, pokoknya seniman seniwati ngono ya, Pak. Wah, ya pokoknya dadi seniwati ya. Nggih. Sing mok hobeni mok gemari sinden sapa? Niku? Oh, iya. Mbak Niken Salindri. Wis bocahe meneng, ora sugih swara, ora sugih pertingkah, ya pacare ganteng ya. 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 Nggih. Jos. Nggih. Ya, terus. Nggih. Hop sih, Nduk, tak benerke, Nduk. Nggih. Ana dewa. Dewa. Ora dewa. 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 Nah ngene lho Pak diajari Pak. Nah, tak benerke. Bapak enek karo enek wong salah. Mergo sing ngajari kok masa ora iso bedakne ing antarane dewa karo dewa. Dewa. Nek dewa ki tanpa hak, nek dewa kuwi nganggo hak. Nggih. Ulang nggih Pak. Oke, yo baleni. Ana
Dewa Dewa nganglang jagat wah nyangking bokor kencanane sing ngajari nyinden sapa sampean? kula Ah, Pak De kula Pak Pak De sapa? Pak Deko Oh alah oh, Pak Eko. Nggih. Pak Eko ki Pak De mungkin kakak kelas Pak Kangko. nggih Pak Deko kalih Pak De Bagong Kendang Oh Bagong Ngendang. Nggih. Ora ibumu sing ngajari. mboten Oh ibumu ora iso nembang kok. lah Iso- niku Heeh. Lah iya, ibumu ora iso nembang, nek ngrasani Lah, ibu tangga iso weneng dhek. lah iya to Pak Lah iya. Ya, ning mbokmu ki sekile nggon tari, ngono. nggih Maka Cahayu. Dek. isi nedongota tulak sandang kalawan pangan Aha. Bengi iki uga dirawuhi nduk sapa? Selain pencinta budaya juga adoh saka ing Bandung, Jawa Barat, panjenengane Eyang Putri ing mijil saka ing Bandung, Eyang Sri. Oh, ngono ah, sing bengi iki uga rawuh mrene saka Jawa Barat, mung kepengin ketemu kelawan genduk Niken Salindri, kepengin ketemu kelawan Mas Ardi. Oh, ngono ah. Matur suwun nggih Bu, peparingipun kangge kula sak kanca. Oh, ngono ah. Kowe diparingi apa? Aku diparingi jarik, kanca-kanca ya diparingi jarik asal saka Cirebon. Oh, ngono ah. Iki jarik Mega Mendung sing dienggo kanca-kanca yoga, ya mung kurang 6 Bu dadi. Oh, ngono ah, ya. Ya, uga dimonitor kelawan guruku. Sapa? Penjane Pak Eko Mugiono sing mapan wonten Jakarta, jane njaluk lenjer kuning ning sinden-sinden ki urung enek sing apa, engko tak semayani tanggal 22. Oh, ngono ya. Ya, Nduk, bareng Nduk, terus, Nduk. Ya. ya iku bagian nipun wong meleksa barna rima Aha. Nah. Bacutke lagu apa nok, Cahayu? Apa nggih? Ah. Sing campur sari ngono gen apa ninggal katresnan apa Nggih sing ninggal katresnan. ninggal katresnan nggih? Nggih. Ya Mas, garap campur sari Mas. Oh, ngono ah. Ya. Maka ngatur sedaya pamirsa utamane rencane Bapak Sugianto saha Ibu Yayu uga mempelai berdua Mbak Nadia Mas Irfan. Oh, malah ngenteni ning kono wiyayine. Heeh. Engko gen gojek karo genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya Mas, Mas Tatok. Ya, langgam sikik. Engko lagi ndangdut. Oh, ngono ya. Ya, buka saka keyboard.
Yo, dangdut yo. Salam gua anak-anakku wedok. Nafisa, Birgita, Rahma, Fani, dan lain-lain. Oh. Git. Oh ngono ah. Saiki iki gilirane genduk Niken Salindri. Nanging apa? Saurunge tak aturi jumeneng. Aku sore mau karo live TikTok gawe tembang, gawe lagu. Oh, gawe lagu heeh. Nggo sapa? Engko nek kowe menyimak lirike lelagon wis ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, judule apa? Judule Rasa Tresna. Oh, Rasa Tresna. Heeh. Engko pas ndangdute nduk niken jaturi jumeneng. Heeh. Oh iya, coba ana bawane ya, Yung. Ana bawane Sinom no. Sinom ya. Sinom ya, coba main dibawani karo Mas Wisnu sing suarane lantang. Lagu nggo sapa? Ora usah tak omongi engko nek kowe menyimak saire bakal ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, ngono. Sapa? Arep apa dhewe? Ah ya. Oh, sing bawa sapa? Niken dhewe no. Oh iya ya coba. Karo lenggase wenduk kan. Oh ngono ya. Sing gawe bapak sore mau karo live TikTok ngono karo orek-orek. Oh ngono. Orek-orek kok digawe lagu. Oh iya Ya, coba Sinom Pelok. Oh ngono ya. Ya nduk kan. Kaya ngapa suaramu dinteni wong sak donya. Oh ngono ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Jan. Ya, saiki wis kelakon weruh Niken Salindri. Heeh. Ya nduk, coba. Suarane kaya bledek, Nduk. Oh, ngono. Kang nedeng nandang kasmaran. Terus Jalu estri. Lanang wedok. Wis nyawiji. Jalu kuwi lanang, estri kuwi wedok. Oh, ya lanang wedok wis nyawiji. Terus, Nduk. Rasa tresna kang manunggal. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus Kota Klaten lan Kediri. bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Oh ya, terus Kaprah si nebet arni. saya cetha Arni. Wah, ngono terus. Samya mesem lan ku muyu. Samya mesem lan gumu itu tegese ora mung
sing lakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem guyu. Bengi iki siap karpet nggih gulung-gulung. Terus tan kabendung ing rasa rasane wis ora kena bintung. Ya. Dadya katras nan sejati. Dadya katresnan sejati. Ya, terus Muga langgeng pas gong tibane ompak ndangdute. Ya, muga langgeng terus tansah wis ngerti nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? sampun Pak. Nggo sapa? Damel kula kali Mas Sardi to. Lah iya. Wis ngaku dhewe. Kalih anu, kalih Pak Dodo. Kok iso? Nenten widodone kok. Oh iya pidodo sing anu. Sing gaweke lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya heeh. Gairah anak muda. Iya, heeh. Yo. Kaya apa? Dek, bacutke ndangdute. Ya, rasa tresna. Yuk. Ayo, Nduk, jumeneng, Nduk. Yo. Bisa meneh gen saya apa? Ya. Oh.
Nduk. Nggih, Pak. Heeh. Sehat ya, No? Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat, waras, bunga, seneng atine bengi iki ya. Nggih, no, Pak. Komplit bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungae nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih kalian Krudwijo Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Kuwi lho Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kuwi ning kono lho ngantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh, boleh. Monggo mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak. Apa? KTP. Nek share foto ki bayar 50.000, Pak. Saketan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Duh, ayo lho. Nggih, monggo-monggo sepuase mawon. Ya, 1 juta nenek kene. Tenang no pikirmu nya. Ya, iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Heeh, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duitku wis kakean, bingung lek ku ngentekne. Amin, amin ya Allah, amin. Lah ya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga. Oh, boleh, Bapak sama Ibu tindak rene. Gen ngerti Nduk sing nanggap kuwi sapa, ngono ya lah. Pak Gianto Pitik, ngerti ta? Pak Gianto Pitik. Pitik. Heeh, mergo usahane iki potong ayam. Oh. Ya. Oh, kalau dipunya aku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa? Apa ya lek ngarani, Pak? Jagal, Pak. Oh, jagal ki nggih sapi, nggih wedhus, nggih Oh, kebo. bisa ya, Pak, berarti. Heeh, Kan ya. padha kewane, Pak. Iya padha kewane tapi kan gedhi karo cilik. Oh, lek gede jagal. Jagal. Lek cilik berarti jigil. Ora potong. Potong ya. Iki lho. Monggo Pak Gianto, so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Mbak Niki Niken. Mbak Manten sama Mas Manten namanya siapa? Mbak Manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Irfan. Mas Ivan. Irfan, nggih. Mungkin Mbak Mantennya dulu ndak apa-apa. Sambil menunggu Bapak Ayo, sama iya. Ibu. Mbak ya. Nadia sama Mas Ivan. Ya. Ayo, Nggih. Jan. Malah gedemu karo manten wedok malah gede kowe to, Ken? Lah nggih. Heeh, ya. Oh, gitu. Nggih, sampun OTW. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Ya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Iya. Sajae kowe iki nuturu kowe wis rabi po. Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusa-gerusunya itu jangan ke susu apa itu, jangan ke susu mana itu maksudnya. Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya Kan piye? kalau semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho, Pak. Ya takono, Ora kaget Mbak Nadia ngomong. takono Ya, siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas Manten siap Kalian nganaki? siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa, Mas? 2 aja. 2 aja. Sampean berapa, Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kuwi anak rezeki ya. Jangan pengen gadah putu pinten, Bu? Katon mriku pinten? Oh, manut berarti Ibu berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Lah jenengan pinten, Bu? Urung. Oh, Niki anu adike manten to? Nggih, Pak. Adike nggih dereng rabi. Oh, SMP to? SMP to? Masalah. Oh, sampeyan ki SMP to? Oh alah, ya ampun. Lah iki apa metungul tekan kan kene Hei. ya, metungul. SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? pinten? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede meneh. Ya gede wis saiki gisine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Iya, betul. Iya. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak Afika. Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho, nggih. Aja gelem dibedak-bedakne, sok nek rabi. Ditungakne bapak
Ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane nggih Pak nggih. Insyaallah Gus gendeng, Bos. Amargi almune gontor. Oh, pangapunten. nanggapi Gus gendeng. Insyaallah. Ketoke udan deres Pak niku mengke bakal. Oh, alah anu to gontor to. Nggih, siap. Oh, nggih, siap. Gus gendeng kalih nikan nggih Pak nggih. Nggih, Nah. alhamdulillah nggih mboten damel Pak Kangkal to nggih. Ya. Aku ya tanggapan dhewe. Monggo foto sesarengan. Ah, ya. Foto sesarengan. Ibu Radi mriki, Bu. Ya, ken ora vakum. Ya, gamelane dionekke. Adike mriki. Mriki. Bu kalih Bapak. Indingane ya. Ayo sungkem mring ibu Pratiwi. Adicara foto sesarengan sampun kawiwitan. Temanten sekalian samya bingah ing manah lega ing nala. Sumengkem dumateng pepadanipun ingkang Rama saha Ibu. Lumaksana kanthi repepeh. Sumengkem dumateng Kanjeng Ibu. Sing nanggapi marem lho Nduk Ken iso foto bareng karo sampean. Nggih Pak, alhamdulillah. Heeh. Dadi bungah wis iso nyenengke karo sing ngakuan. Lek melingket sore mau. Pak Kangko mengki kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya Nduk ya. Nggih Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan alhamdulillah. Saged terang tur sing mirsani saged jenak. Nggih, padahal niki mau udane rata lho Pak. Udan kayak disek lho Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki wae mboten niki Pak. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Mongko wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Giyanto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda lho. Nggih. Beda ngerti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro, penjaluke beda ngerti ora? Nek napa Pak? Nah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Giyanto njaluk diterangi. Dadi terang Kok saged alhamdulillah. ngantene njaluk diudani? Kan lek udan kan malah acarane anu to Pak. Hah? Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksude. Oh, Heeh. Masa ora paham tak ketang dasmu Sini yo paham Pak, tapi yo piye ngono ae. saja kaya ora roh ngono. Ya saiki menghibur masyarakat. Baik. Ah. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Oh, Pak Giyanto. Heeh, ya, heeh. Oke, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Giyanto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras panjang yuswanipun rezeki kang kathah barokah tur-atura ora loka. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Amin. Amin. Oh, pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek Ya. duwe putu ki cakala mangsa, nek putu metu kuwi sayange ki ditumplak nang putu timbang nang anake. Leres. Sok nek sama nek tuwek lek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi, sok ben. Kok ngenteni tuwek to, Pak? Lah saiki kok Lah kula saleh gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, Bener. ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Nggih, Pak. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi tok. Nggih, Pak. Ya, numpang apa? Manut kanggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing alus, Pak? Sing rancak, wong wis kamrursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Ora wis bos. Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora tembang saiki engko keri-keri ora apa-apa. Nggih.
Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Heeh, bawanono apa? Manut. Kula pengen nyobi lara sesigari, Pak. Lara sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sakmu pokoke pelok. Nah. Bawane sakarepmu pokoke pelok. Oh, iya, ya. Nah, mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengen krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangkong. Nah, kontang. Ya. Ah, ya. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Heeh. Lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Terus? Lintune mawon. Ya, Napa lintune nggih? apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Ya langsung lara sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Asal. Ya. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki mau to. Lagu ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo Kingkong, rumah sana piye? Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak Dodo. Terima kasih Pak Kingkong. Ya. Yo, monggo lara sesegar garap gamelan Bali ya, Nduk, kan? Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya, gamelan Bali. Oke, genduk Niken Saindri.
Lumayan luar biasa. Heeh. Nduk Ken, Dalam, Pak. iki oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Nah, Saniki to, Pak. oh saiki yo. Engko saiki yo gara-gara yo iya. Heeh, iya. Ya Allah. Heeh. Oh ngono iki banget. Wah, Pak Kangko, monggo ndang diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Hah, mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Heeh, Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku ya ora roh, aku wong tuwek mesti arep takon. Oh, ngono. Ayo disepati musik, Mas. Ayo, Mas. Yo, Janokone duwe Jalaras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken lawan Mas Ardi. Oh, ngono. Ya. Ya, saka Bulis Maksum so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh iya, Yo, musike, Mas. Ya. Ya, Mas Ardi. Pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa? Cah loro kuwi. Saiki muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal bang ibu. Sampeyan iku kudune Tak tuwapuk cangkemmu doan kowe kalau. Kowe do karepmu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak. Delay. Telak, telak. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, nganti Pak Kangko ki yo Halo, gone Pak, Pak kurang. mandok wis lho, Pak, Pak. Ora perkara wis Hanya karo ora. sekali tuh, Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yogane mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat ya. Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko, Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho, Pak. Sampeyan gak ngesane, Pak. Ketemu mek sak nyuk, ho. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho, Pak. Sampean yo duwe butuwi lho. Ya Apa ngerti. sampean ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab, Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho, Pak. Yo iso aku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni, Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi, Pak. Sik, tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Momen ndas golek musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh, Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku Di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurai yoga, nganti pucet. Lah iki ning bis kok mau itu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah. Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mung gegujonan, gegojekan ngono lho. Ya. Yogane diwis laras ki wong turah-turah. Oh iya. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia. Sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 22. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Gek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Heeh. Iki nggih
Makasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DL ini ki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki wae? Teng mriki kok Bandung lho kan pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo Bu. Wis tau ning omahmu lho. Wis tau ning omahmu Bu Sri. Kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Bu ini nyeluk ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu do piye? Kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan masa kula basane nggih aku to, Mbak Pak. ngoten nggih. Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali niken pun pacaran apa dereng? Buh, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Ah niku pun bener. Wes, tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi ki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ngono ya. Ya, kita juga ATM. ATM ya apa? ATN Adik apa? tapi nesunan. Wah iya. Ngoten suwae. Iya. Nah. Ngaturke apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto. Oh. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok kowe cah loro kok. Mong tali asih, tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratu Jaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, iki. Apa terjane cilik-cilik cerit iki? Iki grupe cah loro kuwi lho. Suwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Heeh, ya iki dadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi kini kan nyo. Iki tampa. Heeh, wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Nggih. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratu Jaya yang ada di Hong Kong. Nah, Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum Ya. Den Haag, yang Belanda. ada di Hong Kong. Di Belanda, Den Haag, Belanda. Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, kok. lah niki pun makaping-kaping ya, Pak. Oh iya. Ya. Ya saiki kowe nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogon. Anu bos pitanala Mas. Puspitanala. Iya. Lho kowe Ardi apa Puspitanala? Apa di? Wow. Dereng iki Pak jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek ingin takon apalne kok. Nggih niku mboten napa-napa. Kusuma Ya, Wijaya. Kusuma Kusuma Wijaya. Wijaya. Ah ya. Kalih ngawur sithik, Pak. Oh ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Boten, boten. Oh, jare kok sithik ngono. Ya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh, awak dhewe pacaran Mas. Iya to?
pacaran gitu. Terus mari ngono ade rabi terus dia anake legit ngono. Engko Pak enek dramane Pak. Oke. Iki mesra sik iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono ta. Kusuma Wijaya. Orang-orang kok rabi terus dia anak Legit. Oh, legit ku yo ditampilne. Ya, ning wajahe yo member awakmu kok wajahe legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip gitu Pak. Mirip. nggih. Nah, ya coba Kusuma Wijaya. Nah, coba kayak apa? Ya. Ya. Yo sing mesra no, pacaran kok ora mesra no. Asoy. Iya. Jongbe panas.
Selesai dilanjutkan ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak Legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Ya. Nah, nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge Legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deni Ken. Mbok De, Mama. Panggil aku Mama. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mama dan Papa. Oh iya. Ya, dhewe Mama Papa lo apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing andakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi Kale? meh padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik kok, Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya. Gimana? Ih, suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini Papa Bukan sama anaknya bareng Mama. loh. Mama mau bikin cucu. Ini dia orang metu. Oh, Mimi cucu. Ini Mimi cucu. Makasih, Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah nih, tengah. Ngapa? Sikilmu ngapa? Enek selatite. Papa, ini anaknya loh. Ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimeneng kayak kambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng bae iki kambek Iya, anake? papamu rada bisu soalnya, Nak. Heeh, ya kurane ya. Wong Papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan kok. Bikin umpamane Pak. Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Yo ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya Apa? gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku Iki ya. piye to ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya, cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Oh iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? apa ini? Apa bawa. Bawa meneh. Heeh, bawa engko ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya ya. Tuh. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng Nduk Legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek Iya iya. toh, kakek. Oh, wis tuwek mentoya ya awakku. Hah? Iya. Nyingkar nyingkur. Beh iki rong iso ki. Latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to mamah Mbak? Mamah Niken. Mas Bandi enek ta Mas Bandi? Kendange jokno ning arep kene Mas Bandi. Nah, kon dikendhangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to mamah ki kok
Yayo yayung lelampahan kangka wuri. Piye to Mak? ya bener bener Nduk Ya ora apa-apa, bener kuwi bener. Yayo yayung Tulus. Tresno tulus nadyan ning gubuk ya senadyan ning kubuk asmara. Yeay, iso to? Iso. Iya lah anake. iya Makasih ya Mama. Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. bapake pengrawit ibuke sinden dadi anak ya waranggana Nah ya Pak ya duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bunganu. Pinter nembang kok. iya Sampeyan won gekne kopi apa teh? Teh wae, teh wae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. iya Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya, teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono aduh gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satru Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Ayo papa anake dan dikendangi. ya Anake kendangi. dadi kendangi ya Oh duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. ya Yen liwat. lha pancen lagune meh padha kabeh kok sing nembang anake karo mamae sing ngendang bapake ayo Ya. ya ya iya nak kayak apa yen liwat ya Yen liwat aku kelingan aku bakai biyen tak keleret inget cagak kabak tulisan marana tandai isih tanpa bantal tanpa kuasa bata-bati ketaman asmara kebak kaene parawati wiwit biyen kebak saiki kebak kae kebak cerita wayah wengi nganti Wah. Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. kan hobi toh Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni loh Pak, seni mancing. Wah, jangan bikin semerap. Iya. Cadadan sajroning ati datang luntur Dangdune Mas Ardi.
Ya. Ya, matur nuwun. Alhamdulillah. Marem rasane. Heeh. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya sing nggo sampeyan kok. Iya, disangoni sini. Aja sampeyan ngono direk nyeluki. Lah duwite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah. Peyan. Penak to Papa. Marah to peyan. Ngono. Iki sih sitok mamundur sing ngaturke dhuwit 1 juta ki mau kan. Napa Pak? Rindunya hatiku. Nah. Oh, adewe njajal dangdutan. Ya. Nah. Oh iya. Nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anu mau Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih, enten titipan buket. Ya, tonton maneh to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ya. Ngono to. Loh, buketnya dari Mbak sapa mau. Sik, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Ya. Nggih, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga. Main sak gerbus ini, main Elek tapi ora estetik. oh, iki klo Pak, bunga iki, ora apa-apa. Mas sak keduse. Alah. Masa wi antene sak keduse ya ayo. Nah, ngono lho. Ini kan pun dicabut ini. Ah. Oh ya. Rindunya hatiku padamu kasih, rindunya hatiku sudah tak tahan. Makasih sayang, aku bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Sing rada-rada anu lho, Mas. Sing rada enek dansa-dansane ngene lho. Ya Aku to, dinik Pak. sampean tiba. Ya jarana to. Kasihku, sayangku, aku bahagia. Mama gendong aku no kuat ora ya? Gak kuat. Langsung angkat tangan. Terus Ini terang. padha karo ngelokne aku ngece aku lemu iki. Yo ora Ya ben lemu. rada-rada piye ngono lho suasanane. Enggak tiba nyeprot mah. Ya ora apa-apa tiba bareng kok. Ya. Bisa ora lagune? Nejal. kasihku, cintaku, aku bahagia. Kasihku, cintaku, hasrat membara.
Mbak Puspitasari, Rahma, Birgita, Nabisa, Rindunya hatiku padamu kasih, rindunya hatiku Nanda, sudah tak tahan engkau datang melamarku.
Padamu kasih jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku. Terima kasih. Pun iki Sampun. Sudah. Sudah. dibaca sih. Dibaca dulu. Nah. Pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung dan Mbak Ani Indahwati. Terima kasih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan Terus terus itu- ngefans sama Arni. Terus itu ada titipan uang 200. Heeh. Nah, aku sampean kirim nomor Pean, rekening wae. pean. Engko pean gowo ya. Kirim nomor rekening ya. Iya, iya. Gampang, gampang. Iya. Angko disambung kon gara-gara ya kan ya di. Engko arep tak duelke antarané Niken karo Gendo Legit Wanci gara-gara Oke. joget jaipongan. Wah, sekile ning nggo jaipong, heeh. Oh iya, wis tak dawuh perang ya, Nduk. Lakon kuwi kudu ana bajute. Oh ngono. Engko seneng-seneng iso ditukuring nggon wanci gara-gara.